Iya, Mas. spesial ini Ibu-ibu untuk yang keluarga besar Kandenan ya Dek ya. Nggih. Ada New Girls. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kegesing ati iki babu jana ati neng ngendi duh wong manis kang tak anti-anti. Oke, masih bersama Goga Goyang Gaul Multimedia. Wong bagus ojo sira nelongso. ora nelongso aku Dek. Aku teko gendong tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambani ati kuciwa Kang Mas tentrem atimu Temprem ke diajeng tenang lho. Goga Jose hey aje huje ngerapi pasugatan sebut katur Bapak Ibu yang sampun pikantuk semonggo dipun rapikan tisu mewah renanding begalih. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kegesing ati iki babu jana ati neng ngendi duh dek habisan kang tak anti-anti. Tenane lho Mas. Masih bersama Goga Musik. yuk diabadikan oleh AJC yo Multimedia Indonesia asik Rungokno ya Mas. mireng ke diajeng piye
sejati. Mudah-mudahan Semoga untuk kedua mempelai ya, ya. mendapatkan tresno sing sejati Iya. ya. Sampai Nanti- maut memisahkan ya Nah, Mas. pinter Nggih. banget. Ora pengen gue dadi manten. Urung. Urung. Ya, Urung bukannya ketemu orang, jodone. urung, nggih, dereng. Ya, moga-moga ketemu jodoh neng Gresik ngene. Ya ini gue Iya. ganteng-ganteng loh si nomane. Ya. Nggih. Ya sebelum kita lanjut, kita sapa dulu ya bunda-bunda yang cantik di Ibu-ibu sini. yang Ya. cantik ya. Lebih kerah Selamat Habib Pasugatan, selamat Mas. menikmati hidangan Iya. bunda-bunda yang cantik. Iya. Mungkin mau request lagu. Ya. Requestnya apa ini Ibu cantik? Requestnya apa? Ya. Apa bunda? Lagunya nopo? Mbot. Kayak Ibu iki mboten tahu nyanyi loh Mas. Ya, mungkin ada request pinta lagu, ibu-ibu? Atau Enggak. dari ibu-ibu yang seragaman ini. Ya, coba-coba. Yang pakai Iya. brokat ini. Requestnya apa Ibu? Kasunyatan. Nopo? Jogja istimewa. Oh, Jogja istimewa. Wah, itu lagunya the best ya Mas. Boleh, Ya, boleh, boleh. dikasih. Langsung untuk kita penuhi Iya. ya. Dengan Bunda siapa ini? Bunda Warni. Ikut gabung dengan kita di sini boleh? Oh enggak. Iya. Ya, Request cukup mawon, dengan Mas. request lagu Oke. aja. Ya, enggak apa-apa ini pokoknya jenenge goyang gaul ini apa-apa lagune dipenuhi. Iya bisa ya Mas. Ya. Dikasih Jogja istimewa Mas. Jogja istimewa. Oke. Spesial meninggal ngagem bunda-bunda yang cantik ya, pakai dress code warna seragaman brokat coklat. coklat, Wah, iya. cantik jelita. Oke. Satu persembahan bersama Goga Goyang Gaul. Spesial buat warga besar para yogung yang saking kandenan. Monggo, wilujeng midhangetaken. Jogja istimewa bareng Goga musik goyang kau lagi.
koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa. Ya juga terima kasih Ibu. Iya, wis lunas Dek. Lunas ya Mas. Kebarangsuan malah sumur kadang-kadang Goga. Ya, goyang gaul. Music Entertainment ganti spontanipun Kusumaning Ayu Diah Subari. Semoga. Asik. Oke masih bersama kibarnya. Goga, goyang gaul Music Entertainment. Musik campur sarinya Indonesia. Hey. Ayo request sabar nih, ora sabar ke kondur. Ndekno kok yo ora sabar request sabar. Lah nek request sabar ki yo nenggani. Nunggu sik kok yo kesusu kondur. Berarti ora sabar ya Dek ya. Ngaturaken wilujeng kondur ya Mas. Nggih. Mugi-mugi selamat sampai tujuan. Amin Allahumma amin. Allahumma amin. Bibar niki pindah teng pundi, Bu? Lor kono. Pundi, Pak? Wates. Oh, Wates. Wates Wates. Balai Panjang. Oh, Wates nggih. Kaya ngerti-ngerti om Balai Panjang. Aku wis tau rono. Patahno nganggo Sherlock yo ano. Oh, nek ben wis kulino nek kene saiki tak bingung. Lho, Bapak kok mundur? Bapak nggih. Aku ya pengen mulai. Ojo sik. Ora, Aku mulai tak Aku ngerti wong toyo. mulai nek kepengin. Oh nggih Pak, nggih ngatos-atos. Oh iya Bapak, nderekaken nggih, monggo. Ayo Dek, di Monggo rencang-rencang. Sila mlebu ning bis iki. Selak mireng kok. Iya. Sabar nggih, Bu. Iya, Ndek. Iya. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok
kaya tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emanan paras bagus mundak beda karo atimu rumono kembangan manisku duh sayang ngapunten nek saestu yen tering saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngajaline saben dina cintaku mbok yo sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emanen paras bagus mundak beda karo atimu rungono tembangan manisku duh sayang ngapunten nek saestu yen tering saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngajaline saben dina Nyuga Yoga, goyang gaul Music Entertainment. Ya, spesial untuk rekan-rekan Sinoman. cintaku mbok yo sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emanan paras bagus mundak beda karo atimu rungono tembangan manisku aduh sayang ngapunten saestu yen tering
sampun